karo Bagong ya Wilujeng. Wong rung bagekke kok mule pancen bocah-bocane. Sing jenenge bocah trajang ya kaya ngene iki. Ora banjur ngelek-elek adimu, iki bocah trampil. Trampil. Wo ngaturke kedrawasan rikala semono aku pacak baris karo Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Pak Cilik Sentak. Ana bocamban ngaturake yen para pepundhenku Pandhawa diboyong ana kayangan nanging dicemplungke kawah. Lho, lha ing boyong sapa nggih? Kaki Guru. Merga tan trima rasaning pamikir kaya kabrangas dah ana. Aku sak kadangku munggah kayangan sing methuke Bathara Kala lan Kepara Nyata ngakoni yen kala arep nyiksa para pepundhenku. Bakal dimangsa Bathara Kala sak kancane baji bareng. Aduh, mati aku. Kepiye Kakang Semar? Semarika den prayitna niki agek dong nyemar. Monyet-monyet dong ngece kalih kula sabar. Nanging nek pun ngeten niki merga saka kabrangas kuping kula mpun nyelira Bathara Ismaya. Aku Bathara Ismaya. Dadi pamong-mong ing Pandhawa ku ora gampang tak kandhani. Sing jenenge pamong kuwi ora gampang iso kelakon, pamong ki iso dadi lurah. Nek perlu iso dadi camat, ning nek perlu dadi batur ora keloro-loro ati. Turu jingkrung kepenak kemul sarung ana bocah ini gini njaluk cap kudu ngenehi tanpa tak tarik duit. Kuwi sing jenenge pamomong sing temenan. Lan wani ngurbanake bondo dudu apa-apa, ngurbanake perbeya dudu apa-apa. Nek perlu ketanggur keribetan kaya ngene iki, ngurbanke bondo sing larang dhewe nyawa tak sediake. Kanggo nentremake kahanan. Kowe arep pinter muka sifat kresna. Tumraping tata gelar pengayung Pandhawa batin kowe prunanku wis senu kowe. Nyuwun pangapunten, Wa. Ingkang putra nyuwun pangapunten, Wa. Mbah, Sinuwun Darawati nyembah. Oh ya kok. Karepku nek gek tanggep ngono iki tak kok njaluk lungsuran hem ngono lho. Dina iki kowe tak percaya. Munggah kayangan nyemplung kawah tembangmu dienggo tunduk. Adimu mati dadi lendut nek ora tok cerak. Sendika saiki mangkat. Iya. Antasena, apa kaki Adimu Abimanyu disimpen kuwi nggawa wahyu. Mengko nek kecer sak nggon-nggon. Yo, kene nyu, mlebu ali-ali kene nyu. Inggih Kang Mas kondak malah ngribet-ngribeti. Inggih. Karo kowe reng kene mlebu plastik kene reng. Ora tak wangsuli kok ndak damuk bapakne. Awit ngenek ngono ka agek ngis moyo. Kowe bali ana ngamarta kakangmu Gatotkaca lan Antarja digoleki. Oh. Wis ge mangkat. Yo. Ambo, Pak. Ambo, Pak. Kowe nyemplung kali.
janji iki ora. Yen kaya mengkene carane terang yen dewa bakal menang-menangi dhewe. Wani mrusak kanan Mercapada sing tanpa pretungan kaya ngapa rupane gorak labrak. Magut aning tepining kawah Candra Dimuka ing Sinuwana Tandrawati. Angesti marang panguwasaning Bathara Sentunduk Puspita Wijaya Kesuma. Senajan to kaya ngapa wisaning kawah tan wenten ingkang ngurbida ingkang sinuwun kalis ing bebaya. Para kadang Pandhawa kang prasasat sirna ginebeling lendhut bledaba. Dinagetan ingkang sinuwun gregah samya wungu mulya temah jati teman mulya. Pangestune Bapa Bathara Guru. Putra-putra Pandhawa kang rikala semawar ngganggu gawe wis sak iki lang musna tak bubarke. Masa menang aku. Ayo syukur. Buta degleng dideni ae saya monjling. Banjur wis tekaning mati apa durung Pandhawa? Durung ana kumpul ana ing sak tengahing kawah awit kudune Pandhawa bisa tekaning pati bebarengan ana ing tengahing kawah Candra Dimuka. Tinarita dringantos pantara dawuh kocapa gelar Semar Bathara Guru rasa-rasake dewa sing goblok temenan. Aku mbiyen tau kandhapa karo kowe ngger, kayangan iki nggonana. Kowe tak dadekke ratuning dewa nanging kudu sing ening eling waspada. Amrih kayangan iki bisa tumata, tumanjem, tumanjo. Tumata munggo tataning kayangan, tumanjeming dewa kang darbi rasa aja seneng bedak-bedakke marang sapa wae. Tumanjaning dewa kang patut tinurat dening para titah Mercapada, Lah nek pancen kelakuanmu arep nerjang sak niki bener kaya ngene iki, hidup kayangan rak tak nehke anak-anakku. Men donggo dodol bensin. Kakang Semar duka. Dosane apa? Pandhawa tok cemplung kawah. Nek pancen kuwi kleru sing dicemplungke sing momong, awit kuwi ana sing momong kenang apa kowe wani nyiksa para Pandhawa dadi aku ora tok tareni. Pandhawa kuwi Sukerta Kakang. Ulun wis mujangga tumraping para titah kang anak seni yen to Sukerta dadi mangsane Bathara Kala. Lah kuwi jeneng bathukmu ora kena nggo mikir kae. Jajal tak takon sing jeneng Sukerta ki piye? Putra kakung lima wilangane. Lah tak kandhane.
rikala jaman Pandhu mong-mong aku kuwi duwe bojo si Kuntet. Kuntri. Kuwi turune ming 3, Wijakangka, Wijasena karo Wijanarka si Paidi kae. Permati. Banjur karo ibu ingkang enom loro Nekula karo Sediwa. Mongko Kuntri sak urunge ngladeni Pandhu wis duwe putra Suryamaja ya Dipati Karna. Anake Bathara Surya, dewa sing gegleng. Hai Durga. Lah kok dadi nganggep nek Sukerta kuwi sing goblok kuwi Semar apa Bathara Guru? Lho Kakang Semar arep apa? Ulun dewa bisa nggunakake pangwasa. Senajan to nggunakake pangwasa nek lek nggunakake kuwi ora bener, Semar ming Titamercapada aku iso nyengget kowe tak kandhani. Aku dudu Titamercapada, ing kene aku sedulurmu tuwa sing wajib nggembleng mentalmu. Ora marak kandhane kok idak-idak untal malah. Wis kenceng le nyokot kala. Sambato tak bom atom pecah irungmu. Wah! Waduh. Semar sak anake banjur nggunakake peluru kendali marai buyer kaya ngene. Ah, kala rene pasangi demamit. Waduh, mati aduh. Wah, kaya ana nang kene. Tanji. Dan kowe ya. Penyakit ora. Kowe digegemake minggat. Demen tak rahapi dhewe. Bapak guru ora kuat aku. Atimu Kakang Semar bisa ngalahke Bathara Kala. Bathara Guru, ora ngrumangsani luputmu Aja takon dosa nek aku gebadut muring ora wedi karo sapa-sapa tak cis jaludra mati. Timbano cismu. Sambato, aduh, Kakang Semar ulun wis tobat. Kakang Semar tobat apa? Aja do ngurusi bapak. Aja dirusi lho, Gong. Bapak kerengan karo adine iki. Ora wani kok anggere bapak ora wani. Semen ditandangi dhewe, heeh. Coba ngene bapak kesel kuwi. Aduh, Ambato pancen dewa edan iki jiyel kamu.
Kerengan model biyen bantingan. Aja turu, Pak. Ora. Kerengan kelain turu musuhmu mlayu-mlayu kok. Ora, panen bocah ora urus. Awang kon gendut. Aja do ngrusui akang turu wae. Kotapa rikala semana nggena Bandayuda animbulaken gara-gara nenggih ing wonten ngakasa Sang Hyang Wenang kaya bocah cilik kabeh. Ngaturaken pangabekti yang iya Semar. Kula ngaturaken pangabekti kula iya Bathara Guru. Kita padha pancakara nganti nimbulake gara-gara. Wah, nek mboten iso ngajar Bathara Guru. Manglilane kula ajari mumpung kula gek muring. Kowe ora genah temenanan. Sang Hyang Guru kula kita dewa nanging isih gampang kabujuk dening angkara murka tandha buktine kita nganti milani marang Bathara Kala lan panuning Bathari Durga tega marang para titah ingkang ulun pujangga pinangka dadi patuladan. Aduh kalepatan nyuwun pangapunten ulun bisa maringi pangapura. Nanging kita kudu bisa nundung Durga karo Bathara Kala saka ing kene. Kang angka loro kita nyemplung kawah Pandhawa kudu didhawuhi bali ana Mertapada. Menawi kula nyemplung kawah menapa mboten dados cacatan Jerjawata menika yen sampun nyemplung kawah teges dewa ingkang cacat. Mung kanggo srana nimbali Pandhawa. Ala ya mesti dila kaya Mas Guru kaya ora gak nyemplung kono kali. Wis, nek kandhane anakku arep tok kapake anakku. Pateni kowe. Wong sapurane simboke bapak. Iya Kakang Semar ulun wis mengkari manut ibu sanes kula estokaken ulun. Nganti kita cidra ulun paring pidana kang sumbut marang kaluputan kita di sendika ulun. Kados pundi kulun ora bisa yen to mangsa para Pandhawa nanging yen kita mbuya manut malah ulun paringi pidana nggih Bathara Kala bali ana ing pasetan nggih wah aku ora sida mangan Pandhawa biyung ora nggih wis aja semlang ganti dina dipikir ulun kang bakal ngreka daya wah ora karu-karuan ayo bali. Katon ler kasang sayan
pamoring bawana sinawang saking Mandrawa mulane para Pandhawa bisa mulya jati lawung Kresna ingkang manjing ana kawah ingkang wayah kula kabeh para titah-titah ing Amarta Kutulun Puntadewa sak kadang aja nganti ana ingkang anuloda marang tumindak ulun ingkang wektu iku kesrimpet lakon kang gampang kabujuk dening Angkara. Muga-muga ngemungna ulun pribadi kang kono mlaku ana ing alaming penasaran nganti lali marang kewajibaning kautaman. Ing wektu iki kita kabeh ulun parengake bali ana Mertapada. Pukulun sampun ngurmasi kalepatan iya amarga ulun wis nampa dukane Pukulun padha wenang. Yayi kula ora gandeng wedal menika Pukulun Bathara Guru sampun anglenggana Yai Prabu sakadang kedah kundur suwawi lajeng. Para kadang kadhuwun kathah bono kados tata-tata Yayi. Sena Arjuna lan kembar apa kula pinaringan dawuh marang Kaka Prabu Smadya tata-tata ayu kundur lajeng kados pundi bab wahyu Slagayama. Ing wedal menika Wayu sampun kaboyong dumateng Kang Putra Punabimanyu. Kula kinten sampun maneksa ing kraton Ngamarta. Lan ugi pusaka Ngamarta tetiga ing sampun pundur wonten papan padununganipun. Kuwi yen mekaten kula sakadang anggenipun anglampahi ngrekaos minangka kinarya animbangi priatosipun Kang Putra Punabimanyu ingkang anggayuh katentreman kasinggihan. Pukulun nyuwun pangestu sing padha praitna ngati-ati. Dek wasimbara jojo lawung malah anakku Wiramba Dewa Durna Sengkuni lan Kurawadana kene kenging pemandening Sima dipun sembur macan Mama. Lajeng dos pundi kita kabeh padha sumurpa yen Wayu Slagayama kaboyong ana kraton Ngamarta. Bisa kedunungan Wayu kraton Ngastina yen bisa mateni Abimanyu. Wah, jagat Dewa Batara. Kepareng kula medhai Abimanyu. Ya sing ati-ati nanging aja kurang kaprainan. Kakang Durna kula Yayi. Madya tata pun gempur barisan Pandhawa.
menawa timbuling angkara murka kang bakal ngriwuk kempul baru sinang marang kersaning para Pandhawa. Aja kelayatan tumuli tandang ngono ya, jangkae rasa melu-melu. Tirta sumunduling wentis Satriya gagah sapa Werkudara wis sapa Wiramadewa tak jaluk kembang slogaimu uncali sikil Radulke taguan Puntalira Prabu Wiramadewa geger Kurawa Samya pating berengok semangka wangsul salang tunjang rebut ujung Kurawa kangge padha bali. Padha salang tunjang rebut dudung. Barataya ana sing kalungan kathok dawa barang. Ditune kula Kakang Durna. Wayu trang mbon saged dipun gayuh ditune inggih. Mangke ganti dina dipikir sakniki kula dijak bali. Matur anggen Prabu Jaka Pitana kula nderek. Paripurna Dimas Wayu lenggah ana kraton Ngamarta pinangka dadi tata tentrem negara muga pinaringana langgeng rahayu tata titi tentrem ayo padha kumpul ing Stinggil Gatrata ya dideng kakangku